Nomor loro saka kidul sing saka Gunung Kidul. Nah. Klambine sing paling mencorong kuwi ya. Panjake kaya saka Gunung Kidul. Pancen kok. Mau enek sing muni kuwi. Niki jenengan ampun wani-wani kalih sinden kula siji niki. Lha enten apa? Niki mangane uler, walang. Lah. Berarti sembarang barat. Nggih, sembarang-barang. Napa nggih ta Nduk Cahayu? Nggih kan teng mriko makanan khas niku. Makanan khas ki uler. Lah nggih lho. Oh lah mbok ulere Mas Eris ki pangan kono. Mboten doyan nek sik niki. Oh. Lah ular sing kaya ngopo? Ular jati nika lho. Ular jati. Putih tur pengkoh. Kok putih to? Ular jati putih to. Lah kowe iki piye ngerti ulere apa ora? Ular jati ki warnane iteng, Mbak. Oh, berarti kaya ndike sing demung. Nah, Mboten ngertos. caknes niku. Oh. Ayo Nduk ngadeg, Nduk. Hah? Sinden nak ijek perawan ki ya, Mas. Ini lho, Dok. Dalam Dikae mic sing ora ana kabele wae njaluke teng ana kabele lho. sing deknen ki tegese sing ana tujuane, ana anu arahe. Posisine ngerti nak perawan. Lho, nyekel mic langsung goceki sama anak direbut kancane. Ngene iki perawan beda karo kono. Ya beda. Oh, kono cuma karo ngene wae kok. Sing penting aku sing entuk saweran Bu RT. Aku saiki prinsip hidupku mak limbuk mak cangik. Dadi banci wonten teng Solo 3 mriki namung kalih mak limbuk. Apa wi? Prinsipe. Prinsipe. 1. Siji. Elek sombong. Wah, loro. 2. Menyakiti hati orang lain. Oh. Heh? Kowe iki dandan wedok mlaku kuwi lho kok preman. Alah saiki wis dong kertinane wandu kuwi iki wandu kan modong. Lah iki mau pentile wis disempitke. Aku ngerti selempitke piye gak arep selempitke mau enak ibu-ibu barang kok. Ngene piye ibu-ibuke? Galo kok kae nggo lakban ki ngopo ngono jarune. Oh, ge dilempitke iki dilak. Mau joget nang kono bagi jahe merah ya enek sing ngemek bokong. Oh Piye? iya, sumpelan bantal ya muni ngono. Ning ya ora apa-apa wong pancen dinane ibu-ibu warak iki. Ayo, Nduk. Ayo. Nggih, paringi Monggo, redos. gubuk asmara. Buk Oke. aspal red Iya, dos. Ngadeg ora apa-apa, Mak. Kibot. Gamelan riyen, kadene iki gubuk asmara iso nggo gamelan iki Gamelan. gamelan riyen. Betul. Oke. Nanjake kanca-kanca, ayo. Sik. Yo senggae. Iya iya iya. Iya iya iya. Wasik. Goyang kaya.
studio 2 aman. Aman terkendali. Studio 1 kurang aman. Tapi Aku grigingin cedak iki. Lah napa to, Pak? Kula mboten napa-napa Dek, lho. sampean aja cedak-cedak Mas Aris. Lah pripun? Dek nen ki duwe penyakit menular. Allahu Akbar. Mm, Napa kuwi. niku? Nganu, rada anggeranu nak cedak ngono kuwi lek kukur-kukur kesuwen kok tetepan. Ora masalah sing cedak iki aku kukur-kukur. Lah piye? Aku ket mau pipis tayamum ora ono banyu. Oh. Kok kesut ki ning tembok ngene to. Heeh. Lah aku rono goleki lah banyune endi iki aku ngono. Napa mriki tenan setahun pisan banyune ra mili? Dongake mulakno. Wo. Muga-muga perwayangan banyune tambah ngrembaka. Sing pam apa sing metu ngetuk ki muga-muga dipun paringi gangsar. Sing pam ya ora macet-macet wong ya bayar ya, Bu. Lah nggih Pak LPMK mang disampaike kelurahan. Ngono to? Iya apa ora? Ya. Wis disampaikan ning setiap tahun ora ana banyu nak pasaparan. Oh, nak pasaparan tok? Pasaparan. Ya kuwi mono berarti bejan-bejan. Ya bejan-bejanan. Nduk, Gunung Kidul rene ya. Iki mau tekan apa? Cawetan. Lho. Lah nek ora kuwi mau lak ya saru to. Heeh. Ha ya. Kowe ngomong apa? Cawetan. Lah, Gusti Allah. Cakepan. oh. Catetan. Wis maleh to, Pak? Oh, aku yo kleru. Yo, Pak Catetan aku yo kleru, Mak. Ayo, Mas Tegar. Nggih. Melu-melu Yana to. Piye? Ampun lho ya. Ampun. Mboten wani kula. Kula nak ndelok prejengane Dik sapa mau? Mega. Dik Mega Dik iki lho Mas Mega. Aris. Aku kelingan 3 sasi kepungkur ki awakku ngene iki. Wah, Masalahnya tenan. tenan iki. Lengki lencir ngene iki. Bobote ora punjul 50. Iya to ora punjul 50? Nggih. Nah iya, aku saiki rusak ngeten iki nggih dirojah-rajah tukang son kuwi mau. Lho, tukang son meneh. Bos. Yan, Iya. bentuke leki-leki ning kene iki Yan. Wah, iki Yan Pak Indonesia kok mene gedene. Lah wong kowe ngemek gelungan kok sing diamatke ngisor. Ora. Apa lho, Pak? Heeh. Ijek adik sekolah. Ayo Dik. Maksudke Catetan sajroning Hei. Dene sing ning mburi. Nggih. Weruh polahe iki mau ki antarane gumun iki le ayu apa gedhek-gedhek le polahku kaya wanita rainaga kuwi. Bapake kae asine gumune mung siji. Lah piye? Pas ibumu ngadut ki kuwi urusane ngidam apa ngono. Ngidam. Uler. Oh, kok ular meneh? Pancen ade pecinta uler kok ya. Ning nak iki ulere digoreng, Goreng. dioseng-oseng ya ta? Awakmu? Nak nggonku uler mentah.
kan dilalap. Kowe iki lak ya pecinta uler. Heeh. Sakmene iki ya go nom-nom iki ulere sing paling apik ndi? Ulere sing paling apik mung siji. Sing ndi? Mas Roni player tok. Kae ora apik. Apik wis to. Wis ta ora? Nyawang papat. Oh. Dalan Oh. rezekine. Oh, dalan rezekine. Dadine saka maneka warna. Heeh. Aku nak ning ngarepe yoga-yoga lek nom-nom ngene iki dadi tante ya. Aku jiwa tante-tanteku pengen ngopeni ngono kuwi lho ya. Cowok sapa sing gelem diopeni iki nggih story Iki. sapa? Sapa jenenge? Kacir. Cer. Tindak kosku ya Cer kok bali tak sangoni. Kacer omahe ndi? Oh, Gunung Kidul. Tolong iki gawa ning Gunung Kidul. Mbak Yana. Gawe tumbang. Rai nyobi. Angsal. Angsal. Mbok pilih pengapunten ya, Mas. Nyoba. Lho. Ngapa ta, Cer? Aku wis ora nyokot. Tenan. Wong aku ki mung dilat kok. Weh, iki yo ngajak gelut kaya kowe iki. Wong Yana kok imas. Pangapunten Pak Tegar. Iki ngajak gelut yo niki. Lah pripun? Aku dandan awit barasar tekan yahine kok undang Mas. Rampungke cara lanang yo ayo. Kacir. Cir. Kok ora sembodo ki piye? Heeh. Mau gawe story. Mbake sing pakai baju hijau tua cantik banget. Masa? Gawe story, Mbak. Awakku dige story. Bombong manahku. Alah to Cir. Cir. Cium. Cir. Olah. Sik. Mas, tolong Mas, kowe ketoke ngompol kowe. Aja ngono, Nduk. nggih, Biasane kita ning ngarepe wong akeh ki mboten Mas ngono. Engko lak terus goleki Facebook. Oh, carane ngono model. Posisi ngono ndelaan. Sherlock. Ayo to aku. Cer, kowe wedi tenan, Cer? Wedi tenan kowe? Tenan. Iki wis ora apa-apa kok. Cer tak critani, tak omongi. Heeh, piye? Kowe modal sing ngene iki aman. Aman. Gawa rono gawa rene ora rane meteng. Tenan. Aman. Nek yo siji. Piye? Kudune kok kontak. Kowe nek ora iso metu ngarep, metu wingking. Maksude ngomah. Omahe mlebu omahe kuwi lho nek didodok. Piye, Cir? Oh. Ayo, 1 bulan 2,5 juta. Piye, Cir? Hah? Ada apa ya? Iki izin dulu kepada pacarnya pertama. Lah. Kan pacar kedua, iki pacar pertama izin dulu. Maruku. Iya. Ya kowe ku ya nane madek wong wedok ya bener nek aku karo iki lak kaya Mimi Lamintuno. Kaya wong kaya carane bekakas ki jambe sigar tengah. Kayak miletek. Sisi sampe bosok Siji jare jambe bosok lho. Bener. Nek ngono ki pancen. Tekan ndi ayo. Tetep katokan mau. Yo, terus kene. Janggute. Saya duk. Awas iya napa ki, Pak? Halah. Aja ding. Kuwi ndek bojo loro ora diopeni kabeh. Mbak, pun kelihatan dari muka. Bener. Aku jane gelo lho. Lah piye? Aku nak mendeloke sinden ngene-ngene iki aku iki gelo aku. Gelo. Reteko bojoku tak ceploke sumur. Oh, bojomu merongos kok. Kandhane kuwi wis lemu merongos ning omah dastre suwek sisan. Cir. Ya, Cir. 3 juta wis ora apa-apa. Cir tambah Cir. Alah wong karo aku ki ora rani nglicop kok. Lecok. Ayo dibacut kene. Ayo, Dik. Cedetan sakjroning. Sampun tuntas. Matur nuwun, Nduk ya. Gunung Kidul wis terbukti. Gunung Kidul. Niki Mbak Bile nak setunggal malih tesih wonten medal padahal. Tase. Oh, nggih. Saiki iki bar Gunung Kidul sing adoh. Heeh.